Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh, mboten. Njaluk ngapura karo pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, pukulun, leres pangendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, pukulun. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mangke mboten dibayar, pukulun. Bagong wong edan. Ulun kundur makayangan. Salam kula katur Bathara Trada, Ulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak.